Lagi kahananira Sang Sri Maha Prabu Mustaparaja sigra kemalakan sanggaling para kadang kadian mewah ingkang rayi Sang Dewi Mustagaweni lapak pintaira sanggaling para prajurit mewah para nayaka lepedak bledak ingan kota kono. Kembali sangganing para wadya para dewa Karnayaka sigra laksana nantara marita kita adya.
sing wonten negari Imo Imantaka Medarira miya sira ing Stinggil Binatara Kelir Pendya Puspita kang nedheng Mekar. Ing negari Imo Imantara nggih Prabu Mustaka sing gedhek bandara kaping 3 inggih tinggal Bratrata Lir Pendya tumurun sing Bathara.
golek kaya. Sajake panjenengan saya. Sedikit rada lumrah diajeng. Bapak nggih. Sujune aku mau buka HP. Lah napa? Diajeng mesti kok ini. Kula dawuh katimbalan Kang Mas. Alon-alon waton kelakon. Inggih, ambekane panjenengan pun Senin Kemis niku. Diajeng mesti kok ini. Kula dawuh Kang Mas. Senengku ora kaya kalungguhan iki diajeng. Kados pundi Kang Mas? Yen to aku nitik soaning para putri ora ana sing godhangake kalungguhan. Menika saestu Kang Mas, sampun junjung panjenengan dados pangayomaning negari Kang Mas. Ning pun kakang ki gumun diajeng. Kuwon kenging napa Kang Mas? Putri Praja Imu Himantaka pasuryaning pating gemerlok pating gumebyarki rahasiane nganggo wedha apa diajeng. Sadulit Kang Mas. Apa sedulit ki piye to? Sing wedha putih niku lho. Oh kuwi to. Aku ngerti yen kuwi. Napa? Tulalit. Kok tulalit? Lah Tulalit kuwi HP Kang Mas, HP jadul niku tulalit. ajare bocah-bocah kuwi tulalit diajeng. Senin tulalit. Lah apa diajeng? Dak payung. Dak payung kira wedhae bocah-bocah kae Lah diajeng. nggih. Lah wedhae panjenengan apa? Cap gunung, Gunung napa? gunung Gamping. Layak. Apa diajeng? Putih kabeh oke. Kok oh baguse kaya ngene jare. Nggih Kang Mas. Diajeng mesti kok ini. Kula dawuh Kang Mas. Sira tak keparengake lungguh sing kepenak ya diajeng. Ngestokaken dawuh. Gundalapati Dawuh biwartaning kumpuling para prajurit kebaikun promajit sampun satoto. yen ngono kono tatri lungguh sing kepenak.
Sangat-sangat anggen kula nampi Kang Mas. Mugi handhataken dadi mas. Diajeng Mustika Weni. Kula dawuh. Diajeng Mustika Weni pinangka mustikaning putri Praja Himu Himantaka. Yo tepa tuladaning kabeh para putri. Banjur kapiye diajeng ngonmu ngranata kabeh para putri Praja Himu Himantaka diajeng. Panjenengan ampun kuatos Kang Mas. Anggen kula mimpin sekataing para putri punika. Nindakake sesanggemanipun piyambak-piyambak. Kula kinten boten badhe mujiwake dawuhipun panjenengan dalem Kang Mas. Diajeng Mustika Weni. Kula dawuh iki. Apa kandhamu kuwi kena tau gemi diajeng. Yen to panjenengan boten percados piyambak kula, monggo panjenengan purba piyambak Kang Mas. Diajeng Mustikawati. Tapi dalam kula dawuh Kang Mas Prabu. Apa ya bener sing diaturake marang kang mbokmu Mustika Weni? Menika ajenengan Kang Mbok Mustika Weni raso Kang Mas. Kula ugi ati-ati kula menika sedaya sampun tikel mugi treginas ngayahi bagajeng lho Kang Mas. Banjur diajeng mau nindakake kewajiban apa diajeng? Kula Kang Mas. Kula nyepakaken busana ugi daharanipun panjenengan wau kula lho Kang Mas sing nyepakaken. Yen to kapinujon pun kakang ngersake daharan. Menika sampun cepaken awis Kang Mas. Diajeng Mustika Sari. Iki kula dawuh. Seneng atining pun kakang sawising apa sing kok aturake. Mula saka kuwi diajeng sedhikipun kakang weling marang diajeng Mustika Sari. Ayu sing apik padha dilestarekake, sing ala padha dikiwake ya diajeng. Iji Kang Mas. Lungguh sing setata. Saken dawuh. Uga marang sira kadang pun kakang diajeng Mustikawati. Inggih kasih kula Kang Mas. Diajeng Mustikawati kapiwartaning nggonmu mranata kabeh para banbyata teti diajeng. Saking menanggenipun kula sedaya para banbyata ceti sampun boten wonten ingkang kuciwa Kang Mas. Sedaya menika sampun pindah anggenipun nindakaken tiyang wajibanipun piyambak Kang Mas. Diajeng Mustikawati. Iki kula. Pun kakang percaya apa sing kok aturake. Jalaran yen to aku pirsa kaprigelaning panbyata teti ora gawe kuciwaning atiku. Mula saka kuwi diajeng
kabeh para bandiyata ceti sing mapan ning praja iku Himantaka mangsa Buddha marang Diaji. Panjenengan pun kuatos Kangmas, yen kulugi sedaya perempat, antawasipun sedaya para kadang menawi wonten lepatipun Kangmas, pidana napa kemawon saged nglampahi Kangmas. Diaji, Iki kula. yen to aku nitip atur laporanmu wong ndak kira yen to pun kakang maringi pidana marang Diajeng ora ning tega marang Diajeng jalaran pun kakang ki kebab pangapura senajan kadang-kadangku putri duwe kalumputan marang pun kakang bakal tak ngapura Diajeng. Menika inggih manten pamawon ingkang tanpa pepindhan Kangmas, ning sedaya menika sampun tanggih jawab kula Kangmas. Ayo kudune ngono to Diajeng. Iji. Lungguh sing setata ya Diajeng. Nggih dawuh. Lan kowe Diajeng Mustika Sasi. Kula dawuh Kangmas. Sira tak keparengake matur nggonmu nindakake kewajiban. Anggen kula nindakaken bab wajib, terus nek wonten pangangsan sedaya sampun rampung kok Kangmas. Yen to pun kakang karawan tamu saka pamantan nak ora gawe lek semingating pun kakang kok Diajeng. Nggih mboten to Kangmas, panjenengan pun sakuatos. Yen ngono lungguh sing kepenak ya Diajeng. Isokaken Lan kowe piye Diajeng? semanten ugi kula kok Kangmas. Anggen kula nindakaken wajib. Bantu kanggo kula menika sampun rampung. Mula saka kuwi yen to kang mbokmu paring dawuh apa wae aja nganti mancaing gawe kang mbokmu ya Diajeng. Lungguh sing kepenak. Lah kowe piye? Semanten ugi kula kok Heeh. Anggen kula nindakaken wajib. Bab senilan budaya sameneika sampun prigel Dimas lho Kangmas. Diajeng kadangipun kakang budaya sing mapan ning praja iku Himantaka kudu mbok uri-uri. Jalaran kabeh kuwi mau mung tinggalane nenek moyang kita Diajeng. Sing ngono lungguh sing setata. Lah kowe piye Diajeng? Anggen kula nindakaken wajib Kangmas. Orang sing mitari ugi joget slimpi sampun prigel ugi tegas terampil Kangmas. Yen tak todi ning papan kene ra ora len semake pun kakang kok Diajeng. Boten Kangmas. Diajeng mesti keweni. Kula dawuh. Kados pundi Kangmas? Apa ya bener yen to kadang mungki gone pulang. Langgeng besan iki wis padha wasis to Diajeng. Panjenengan ampun kuatos Kangmas. Yen to sawanci-wanci panjenengan badhe nglibur sedaya para sentana praja, boten usah ngundang plendhen saking Ritu Negari. Cekap dhateng sedaya para ngandhang kula sampun. Nggih. Ya yen ngono seneng pun kakang. Lungguh sing setata ya. Ngesakaken dawuh Kangmas. Gunarapati Dawuh tanya. diwartaning ning praja niku Himantaka. Nggih kabudut wonten ing kayu Himantaka. Kakang boten wonten rupido. Nggih, ari kemajengan wonten Guwa Himantaka boten kalah kali negari rindu. Contonipun para prajurit sampun pengingat kampit. Mbok panjenengan badhe ambetaken prajurit kang dengkung lan kata bermusuh uga sampun kemepat lan kemawon. Yen ngono kabeh para prajurit praja Himantaka wis laras kapan. Lungguh sing setata. Gundala Jaya Kula dawuh kaki belang sepo ora sira pinangka sapuk kawating praja
kula mimpin sadurunging para prajurit ingkang wonten ing ilmu Himantara. Sedaya boten wonten ingkang mangke dawuh panjenengan. Yen ngono lungguh sing setata. Kundala Jaya. Yen kula dawuh tinimbalan sinun. Piye wartane nggonmu nindakake kewajiban. Anggen kula nindakake bab wajib mimpin para sadurunging prajurit olah kridaning peperangan. Samenika sedaya boten ngucapake semawan Bagus. Aku percaya sing kuaturake. Jalaning wis kebab pelapuraning Trisandi. Yen to Kundala Jaya nggone mranata kabeh para prajurit wis segelar sepasukan. Ora sapa kuwi sing nggonmu mranata kabeh para prajurit. Wis takon dawuh Lungguh sing kepenak uga marang sira Kundala Yuda. nggih kula dawuh paring Piye wartane nggonmu nindakake kewajiban. yen kula nindakaken kewajiban sabiyantu kalih pawan kula gegaden paperangan sapunika sampun siap satapa. Bagus. Sawetara tatune lungguh sing kepenak Wis takon dawuh uga marang sira kabeh. dawuh kalih kula abet kula dadi parekolan sakmenika boten edan ingkang menawi dawuh panjenengan dalem sinun. Prajurit panjenengan kabeh wartane. Madrapun kuwatos awit kula ndak ditamu watos jebule mboten wonten ingkang nutrani panjenengan dalem. Aturmu tak tampa aja nganti gawe gila-gilane ngati ingsun. Panjenengan kuwatos Tatune lungguh sing kepenak. wis takon dawuh Bali marang adikku Mustika Eni. Kula dawuh Mas. Yen tondulu suwaning prajurit wis padha segelar sepapan. Semoga para putri wis kabeh wis padha ngadyantara. Yen to kowe ndulu kabeh para prajurit uga para putri rasa-rasane atimu kapiye diajeng. Mas kula mriku bungah sanget Kang Mas. Seneng Nggih, sedaya para putri ugi sedaya para prajurit menika sami kempal. Nuduhake menika sampun guyub rukun sedaya Kang Mas. seneng apa seneng diajeng. Seneng Kang Mas. Yen tak sawang beda diajeng. Lah kenging napa? Lairmu karo batinmu ki wis beda. Ora sabara. Jane kula menika badhe matur numbidhaken panjenengan lho Kang. Yo kene kok ora matur marang pun Lah kakang. kula ngatre kok yo. Loh. Diajeng Mustika Eni. Kok nggih panjenengan kok paling donga karo aku. Pun kakang Rakis Kondo ora wali. Pun kakang Isuke Pangapura. Senajan katan-katanku putri duwe kaluputan bakal tak ngapura diajeng. Ngaten. Ngaten lho Kang Mas. Janipun kula manggalihake ngatresnan kula. Loh, dadi diajeng Mustika Eni iki wis duwe katresnan to. Nggih diajeng. sampun. Yen tok oleh pun kakang mung kepengin pirsa. Banjur katresnanmu kuwi sapa jenenge? Saka ngendi papan panggonane diajeng? Katresnan kula punika paringan asma Kang Mas Bambang Blamboto. Nijil saking Deder Penyuwun. Bambang Priyambada saka Dadar Penyu. Nggih, Diajeng Mustika Eni. kula dawuh. Sangertiku diajeng Nggih. Dadar Penyu ki mung panggonaning wong desa diajeng. Wong pertapan diajeng. Senajan to desa punika kawungane Bulakbor
diajeng ning kuduning diajeng kudune iki sing sak emper karo kalungguhamu ora kaya ngono kuwi lho Kang Mas, tresno kuwi ra mawas pangkat lan derajat. Tresno kuwi tuwa saka ing sajroning ati panjenengan iki kok mantri. Sing ditulung luwih pangkat karo derajate tok. diajeng mesti koene Kula dangu Kang Mas Bambang. lho Oh, piye Kang to? Mas Bambang Priambodo. Mas Bambang Kula tresno kaliyan panjenengan Kang Mas, kok panjenengan enggal rene. Mau janji marang aku jare aku ape mbok lunggone KUD. Kang Mas Bambang Priambodo. Mbok yo rene. Priambodo ki ora ono. Kang Mas. Mbok yo rene Kang Mas. Ayo Kang Mas Bambang. Ayo.
eling panjenengan mengke enget nggih. Enget. Eling maksudnya. Oh, iya. Aja badhe-badhe maneh ngono lho Kang Mbok. Iya. Wes jajan. Oh, tak Iki ikut, tak dino ikut. paling pasugatan belit jarupan baliku ya. Inggih Kang Mbok jenengan pun kuatos. Nggih menawi pangundutan saking masih saking Patoman. Ugi Mas apa nggih? Gima? Ya. Mas Kobar Sugeng Rawuh.
Spesial kagem petani pusat Palangkaraya ingkang wau.
pungkasan ya Mas. Welet ledine DJ. Spesial kagem pae ugi Mas Dima ya. Kenapa bukan lagi ya Mas? Dharma. Dima. Sesuk men lek mau jumbo pacare ya. Aku ora sida sangoni ya kok pacare. Rayo. DJ Ibu. Spesial kagem Mas Indra Mas Kobat.
Mustika Weni. Kula dawuh dening balang. Pun Kakang wis dodo. Jalaran diajeng wis pantes kawengku dening Sanatriya. Ning kuduning diajeng sing sabar ya diajeng. Lah kok kados ngaten Kang Mas? Jalaran iki ana kawigateng sing bakal tak aturake marang paman-pamanmu kae. Oh ngaten. Monggo-monggo. Kahanan oning praja Himu Himantaka diajeng. Yen to kados ngaten monggo panjenengan wedharake Kang Mas. Ciptaning atining pun Kakang diajeng Mustika Weni Bukya mengenake kasugenganing praja Himu Himantaka. Apa diajeng ora kula pawarta diajeng yen to praja Himu Himantaka ki kataman pagebluk Mayangkara diajeng. Kataman pagebluk Mayangkara. Lah kok saged kados ngaten? Mulane aja mung mikirke awake dhewe. Milu cawe-cawe mikirke negara diajeng. Apa kowe ora mesake to diajeng? Yen to akeh wong wadon rondo amarga kelangan bojone. Akeh bocah cilik amarga ditinggal mati wong tuane diajeng. Lajeng Kang Mas, pagebluk punika saged sirna kados pundi? Diajeng Mustika Weni. Kula jawi Yo, pun Kakang arep alaka marang diajeng. Nalika dina Sukramanis, pun Kakang talak brata jebuling diajeng. Pun Kakang nampa parampita wisik sing tak tampa diajeng. Pagebluk Mayangkara sing mapan paring praja Himu Himantaka bisa sirep. Kalamun katumbalan Jamus Kalimasada diajeng. Jamus Kalimasada. Lajeng papan tulungipun Jamus Kalimasada menika wonten pundi Kang Mas? Sak ngertiku Jamus Kalimasada ki mapaning oning praja Indraprasta diajeng. Wonten ing Indraprasta. Ki monggo panjenengan kalian kula menika tumuju wonten ing Indraprasta Kang Mas. Diajeng Mustika Weni. Kula dawuh Iki perkara nang wong lanang kok diajeng. Wong wadon ora sah pilu cawe-cawe. oh ngaten. Bener Duk, urusane wong lanang-lanang. Nggih. Kedahipun kula mendheke mawon. Kaya kudune ngono. Oh nggih. Diajeng Mustika Weni iki jejering wong wadon. Mengko yen to dereke pun Kakang. Mengko nyeripeti nggonku jumangka diajeng. Lah tegesipun panjenengan menika ngentrengake kula Kang Mas. Ayo ora ngentengke diajeng. Menapa lek boten ngentrengake? Lah panjenengan sampun ngendikan kula nangke mendhelke mawon. Tirasipun kula menika nyerimpeti lakunipun panjenengan dalem. Diajeng Mustika Weni. Kula dawuh Sira wis ngerti dhewe. Prajurit praja Himu Himantaka prajurit sing pilih tanding diajeng. Mongko yen to Jamus Kalimasada ora diwenehake, mesti wae prajurit praja Himu Himantaka ora nrimakake diajeng. Mongko yen to ana dendam, lho sing tak pikir kuwi. Yen to diajeng lho cawe-cawe, mongko yen to nganti besek kulitku. Sapa sing ilangan rayo pun Kakang kok diajeng. nggih Kang Mas. Yen to kados ngaten kersa panjenengan kula badhe mendhelke mawon. Didulung mawon sedaya prajurit menika saged ungguling jurit napa mboten? Sing tak arep diajeng mapan
Gusti apa sing digayo marang rakamu bisa kasembadan diajeng. Injih Kang Mas, mugi-mugi kemawon sedaya punika saged kasembadan. Pancen Gusti tak jalur. Injih. Gulawati lan kabeh para prajurit sira aturi metu jaba tatanen prajurit sacukupe pinangka pendherekku tumuju ana ing praja Indraprasta. Ayo. Kula nyapa Kang Mas. Sira wis ngerti dhewe prajurit praja imu himanto kotak kawi greka ngono diajeng. Mereka ngetinaken sregep regina serampel Kang Mas. Ayo sapa sesempane Kewit cinangan dalem. ora saka diajeng. Sira tak tinggal sedina pandongamu sing tak jaluk. Mugi-mugi kemawon sedaya kinasihan Kang Mas. Prajurit sedikit ingsun lan siramu diutus jaga ing Palenggolan Indraprasta kene. Ingsun kepengin pangateni kepiye angger tumindak ing wajib jaga Palenggolan sisih lan manungya. Nggih, Paman. Alipun kula dadi Palenggolan Indraprasta. Panjenengan baru sampun Yang para prajurit sampun dukung-dukung. Sampun regiles terakhir ya Mas. Iya. Yen kaya ngono, ingsun pitaya marang siramu. Lho, sapa prajurit? Wah, iki nek paungan liya kudu sing ati-ati. Tak nyuwun sewu kisana. Panjenengan paringan asma sinten saking papanipun pundi? Patut teko Himo Himantaka. Iya. Bima Himantaka. Kiramu Ingsun prajurit saka Indraprasta ing jaga ning Palenggolan kene. Saja lakarmu tumuju ana Indraprasta kene kuwi gatine apa? ana sedikit. Ning ora kena tak wedharake ana kene. Sola itu aku kudu colmo ngene. Ora bisa mlebu ana ing Indraprasta yen ora ana tanpa asta saka Gusti Prabu
pramila sumingkira bali ana ing papan. Aku gelem suwinggil. Wadon bisa jam merangke. Parat